kayak piye? Pahalan abang apa mingguan? Lah kerjane omah ya. Kerja kala ka pol-pol orang omah ora koning pegawean kayak piye. Kesel dewek. Omah dewek. Lak tokek. Jumitan. Untung libur yo. Renang gua kemarin taman bebek. Dong lagi sibuk ana renang ana apa royal temen tua ya. Refreshing aja nomah bae kok beli tua. Nyata ada bebis kisok tua. Tapi kan beli bang refreshing fresh sekirane. Yuk, Kayu sih kok dijam mana? dia kok karo ngeten Yusiko kok dong Yusiko teka sampean gelem. Ya wis ngono nusul mana? Ya wis tak golek Yusiko ya. Ya. Ngampiri hitam ora gelem. Pokoknya ngecak Yusiko. Assalamualaikum. Yusiko. Waalaikumsalam. Mana apa yutene? Ngomong libur, yuk jalan-jalan ya kalau Yumitan renang taman bebek. Tempatnya ning ndi? Bang Setu, aduh mana kalau kayak anak kolam renangan apa yuk melu yuk mumpung libur. Anjingnya bayar apa ora? Gratis kecuali renang tahu sampai Bogor. Ya wis yo melu. Sama. Yuk nyamper Jumitan. Nombor merah barang komposan. Bisa lewatnya muter-muter kayak piye sih yutene? Lah nyong beket tuh nembene tau menek. Terus mikir meture mana? Yang beket dalan wis penting yuk bagian nyamper Jumitan. Kok kae lo kan belum. Mau ngomongnya kan dari si komennya depan melu. Yuk, Jumitan. Enak apa sih yutene? Tapi kayaknya anak belum berarti anak mau main dulu ya sih kok. Apa lagi nembang? Soalnya cak dileki yuk. Ayo kebiar ya temen ya akeh wong. Jumitan. Assalamualaikum. Gemboran bae sih. Waalaikumsalam. Lagi karaoke nak gemboran bae. Ntar nemen ya. Lagune apa iki itu? Ya lagune Bu dangdutan Bu. Irbinan sih penting karaokean judule. Aja karaokean bae yuk. Kali-kali renang. Tidak adem. Rusak iya, gongon karo isiku mene maning. Maksudnya gerbong corona itu kan kurang rame. Bola kasing nutup nalawang sih go salin ya itu maksudnya. Iku dhewe melu. Ya melu. Wes mereka dhewe dhisik karaokean kok disambung maneh. Wong kita iki kudune aja tapian apa Ya tapian. aja kan renang tapian. Di dalana. Tinggal tapian. Ya wis lah. Kan renang. Renangnya bayar ya. Datang bayar. Tapi yang ngurung-ngurung kan gratis. Yo lah, manusia kita ngampiri bae wong kon mana makat ta. Oh dijak kon adus kepenak digelem sih. Bae, kudu taman babe, terus tempatnya kudu nang setun, gembong. Berarti yang ngomongnya salah. Ya salah kaprah. Ya lah sih kan yang pengen liburan gajinya. Ramen buat apa ya? Ya bener. Taman Aboe, tempatnya nang setun. Wis kok buat temen kedur. Kudu setun. Ya setun, gembong dah. Talen gani nyong alaen. Nyacak nyicipi panganane nek apa nih? Oh, jebule anu panerangan Taman Aboe. Iya, duit temakane dulu mah bae sekali-kali metu gaji blon. Oh iya, anak apenen apa iki Ya, kok? wis siap. Berarti kok dewek ngopi-ngopi. ora seneng kopi. Ya wis ku sampean minum es jumbo. Wis yuk bagian. Lho kan ana. Ya ana lengkap wong kafe ya ana es jumbo, ana es tubruk, ana es pirang-pirang sampean ka. Ana nek kafe, ngerti apa sampean ora tau ora kafe. Bukane ki mbok tau. Menengan katon. Ayo yo kayu siko. Isiko kan siblon ya. Iya, Gebone mana isiko? Ayo kan siblon tule. Apa tule? Kan siko. aduh kan bingung sana baru. Omong bisa bak-bak kayak gini. Enak isiko.
Iya. Itu kan itu kok. Kan abang, banyune kurang tadi. Banyune kayak satu ya undang-undang wis. Masa kecil orang bahagia kayak ndak bahagia kan ndokong kono. Kan kayak Ya ora apa-apa kumpul anak. ono di situ kena kayak iwak lohan. Oh, nangis banyune akeh. Enak kok ya dijak liburan. Tenang kae banyune lagi diisik. Ini kan jero yo wis. No. Nang gombak kembak iya. Medene tuh dijak kan pada saya kae dijak liburan kan kada kangenan sih. Nang bayu kebelet nguyu. Ayo. Ya, iki kan yo sik kok. Arep tadi banyune kembang lan laku musik yo karo kamar dhewe. Yo. Oh, gampang kemana ya? Tidak kok ya. Kayak iya ya, cobane pan renang, banyune urung ana lagi nembe pan diisi. Iya, akhirnya kecewa ya. Ya ora kecewa kayak kita karo leye-leye ngobrol dhisik. Ya kepengine jero itu ini. Ora apa tungen ngertinan temon. Ya sekali-kali cuwi tom jero. Anak kuwe. Oh, cuma kliwon kok pengajian oh. Ziarah ke tempat zikir ngor malam Jumat sampean kon melu zikir ya enek. Jaluk apa yut ini? Ya karep sampean ya. Iya, panjaluk kesehatan apa panjaluk warasan. Apa salah wong dikir ya. Apa sing dibenake primen? Ya kita wong kentir. Lho kae cuwi tom. Susah, asing demenake sampean susah ngerti? Oh, susah nyalehna. Apa urusan? Ya dipikir-pikir oh jadi disiplos milih sing bener ora siji kayak aku. Tapi pilihannya akeh. Kayak kuwe ya, dijak musyawarah coba kayak kuwe koslet. Konyol sing waras, dimek patuke ngadem. Kurang sajen kayaknya kak. Ambil sih kan gergir nggak kena. Ini lagi jagungan anginnya penak nemen semriwing. Sing kurang sajen apa mangan iku tele. Nomor siji jual ke pasar. Kurang apa le nyung takon. Ya kayak aku masih ngomong seruang-seruang. Jalan, maring taman abe. Lak-lak kok itu selempur ya ini. Selepane seneng kabur kolam renang semriwing ru hewan-hewan ana manuk ana londo pak. Sayangnya gurung renang ya, anggur renang kebak-kebak kan dan wis seneng ya. Carane sampean nyong sing mau jeburna ka, ngomong iki wis pada wisik-wisikan ka. Oh gampang minggu ngarep bukan ke kolam renang wis bener kok banyune ketemu mene-mane kok. Sampean kan macem kayak iwak lohan. Tapi yo bisa bak-bake. Yang aku tak kebak-kebak no, kebak-kebak no. Lah mau sih wis tak siap naben saking kolam renang banyune. Ya kan kuwi dicontoni dhisik. Cara renange. Kotak contoni minggu ngarep. Ayo bisa. Apal nganggo ban. Asing renang sampe cita dan yo kebuyu. Kok Sange. sampe karo ben si bunder wonge. Sore yo. Ya Kare por. ora dasar kayak mau contoh pas beli ini. Yang orang melu-melu Wong iki jalan mlaku-mlaku kesel, nek panas, kudune dikrodongi kae keng ngono. Keng kok adine kan anu adem. kasare. Yo sika.